iku berarti yo uber-uber. Ono wong senengane nglumpukno donya iku berarti nglumpukno. Ono wong senengane numpuk-numpuk donya berarti numpuk-numpuk. Apamane ono wong ribut tukaran gegeran rebutan donya iku berarti rebutan. Masuk sak donya iki sing senengane rebutan batang iki cuma situ. Apa asu? Mungkin sing senengane rebutan batang iki cuma asu. Makane ono wong nang gegeran perkara donya. Tontonan gak wajahe lak mirip asu. Apa maneh iki gambar batang? Kabeh wong seneng donya. Kabeh wong seneng anak. Lha iki Quran iki sapa sing kate mbantah? Aja sampe donyamu, anak-anakmu ngelalekno awakmu nyang Gusti Allah. Gara-gara donya, gara-gara anak, gara-gara seneng donya, gara-gara seneng anak, sampe lali dikir, lali nang Allah. Iki bukti nyandane kabeh wong seneng donya, kabeh wong seneng anak. Tak pincet sapa sing gak seneng anak? Wong nikah omah-omah gak duwe anak sedih puluhan tahun. Omah-omah rabi gak duwe anak sedih bingung sampe moro kiai njaluk donga nek perlu alate diperiksakno iki kurang dibopok ta kurang lincik. Pengin duwe mangkane donya karo anak iku ujian. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak, ujian niku ana sing nyenengno, ana sing gak nyenengno. Wana berhubung syarri wal khair fitnah. Ana ujian sing nyenengno, ya termasuk donya, anak, duwe, rezeki, omah. Iku ujian sing nyenengno. Ana ujian sing gak nyenengno. Kaya tiba, loro, kecelakaan, kelangan, kecelakaan bojo. Terama berarti gak nyenengno. Iku ujian sing gak nyenengno. Kecelakaan bojo iki ujian sing gak nyenengno. Pak nate Pak kecelakaan bojo, Pak. Guys, anjir lu mau ke rumah lu. Tak terangan itu tuh komik. Tuh kan kan tuju isu konser awan, konser sore, konser ini, konser. Isu momen. Awan momen. Sore momen. Ora nek saiki ono lato-lato. Iki kok gawe mbangi lambene wong lho. Tapi wong lanang wajib duwe lato-lato. Bujumu pandemi rong tahun di kokon gawe master nyatane sik kuang cetak-cetak-cetak di masteri rong tahun di masteri lambemu lambemu rong tahun lebih di masteri karepe gak ketek kuang cetak-cetak-cetak metu lato-lato kuas ini akibat lambemu wong itu. Ini kan dia lato-lato yang mungkin saya gak mandat bicara sama dia lato-lato yang jenilek kamu itu gak terlalu gak pantul soalnya kamu itu ikut teliti sosok satu saya diurus. Uang itu semakin teliti, semakin keren. Uang itu teliti, mulanya kompetan ya telaten. Coba uang mana kompetan? Buka kafe sih.
Bapak, itu cerewet ini kakek yang disowo jangan, santai baterai ini kalau kamu itu cerewet ini, kamu bakal berbudik sampai dikukur tambah berkongan kamu itu cerewet mau dituturi, apa? Gadi mulane lek pasar sing sering ngobrol iku lanang tak teliti buku tak tuku sering ngobrol nek wong wedok jarang wong wedok teliti tuku jeruk setengah kilo yo jeruk pancen keranjang kepenyen di sisi penting to iki kok gak boleh kok sing tuku tak gak sembah nek tuku tak nilai meleong-meleong jadi penyanti aku meleong bosa ya apa? Ini kita kilo-kilo bu kumpulan mbak celarang bucau meleong-meleong aku lemah meleong mbak lupa ngayu open musak jeruk kesel menangi aku kabun terus Ha ha ha.
Ini urusan wong gede. Allahumma shalli ala Muhammad. Ampun ten kula niku seneng guyon. Seneng ngopi ati. Kok kok tak jebul kali ae. Ngocok sak apa nak nyakin. Aku nono. Wong ngono nek sekno kaya aku ngene. Kita nak ambil foto yuk, si nom diri sopo. Foto yuk, si nom diri sopo. Pakai nom diri ni tu deh. Pakai manis diri ni deh. Nom diri ni tu lah. Si nom diri ni. Kalau ni Jawa, alim, itu sih tu kan senang nom. Kau pengen ni orang tak berangkat tu. Jadi kita masuk wilayah Indonesia tak kan? Asyik pada nampak. Jalan. Kalau mau tu ingin payung segelok mau berbunyi lagi. Alat. Cuba jalan mau enak lagi tu ingin mau. Iku aja semua bumbu-bumbu. Mas halo ae to. Nek barang aku bingung ini. Wong iku lek sik eno, biasane guru ngrasakno lek donya karo anak iku ujian. Rumangsane gak katene pisah. Lamono pisah yo sik suwe ngono rumangsane. Tapi kulo wis tuwa. Apalagi kalau sudah memasuki usia harapan hidup rata-rata minimal. Biasanya mulai sadar bahwa harta kekayaan dan anak-anak itu adalah ujian. Karena mulai sadar sebentar lagi akan ditinggal. Nah, sekarang berapa usia harapan hidup rata-rata manusia sekarang? 50. Yang nyawa tiba sekosong. Yang ojo sepun jeplak ngomong. Ngomongnya kudono watone, kudono dasare. Kile berdasarkan dawuhe pun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasadu ummati minas sittina ila sab'in. Panene umatku, usia harapan hidup rata-rata umatku iku antara umur 60 nanti tekan 70 tahun. Rata-rata. Jadi umpama cara disurvei ngono, umat Kanjeng Nabi itu rata-rata umurnya antara 60 sampai 70 tahun. Ono sing lebih, ya ono sing kurang. Tapi lek digawe rata-rata akeh-akeh umume 60 untuk 70. Lek gawe ukuran yuswane Kanjeng Nabi 63 tahun sedo. Makanya wong pricet sing saiki umure wis 62 taun punjul suwalasulan. Berarti kali piro? Taunan nek mung ngitung yo apa kepotong suwi. Ya Allah. Mulane kula sampeyan diperintah wis alene lato-lato wes ibu ae nek ibumu pas ngomel mulane kula sampean disuruh latihan meninggalkan dunia, bukan latihan meninggal dunia. Tak beli ini. Kulo sampean dikenken latihan meninggalkan dunia, bukan latihan meninggal dunia. Kalau meninggal dunia mati, boten usah nggih latihan. Mati niku gampang banget. Saking gampange kabeh wong ya iso. Arek cilik ae lho iso. Mulane mati ku gampang. Saking gampange sampai saiki gak ono sekolah jurusan kematian. Pelatihan kematian, diklat kematian.